Wah, sangat boten kinten. Malah sak mangke sowan kula menika kinyataken wonten negari Ndorowati. Apa pancen bener Ratu Mandra sing jiring getih wedi mati menika mapan wonten Projeng Ndorowati. Lah jebul nyatanipun leres. Wah, mraingaten boten cunduk kalian kondangipun. Boten wonten ginanipun kula lan Prabu Baginda Yaksa gepuk perang negari Mandura. Nyatane nggone wong jiring getih wedi mati. Edian. Desmane gelag-gelag kuwi manusane ning jajalan sekertane bawono iblis laknat. Bala dewa itu mung dikilani karo wujuding bandotan iblis kowe. Jenengmu mau sapa? Nami kula Patih Nagapati. Yo, Patih Nagapati. Ucapku nyerpeteh. Ngandar-andar ngendukur kandhamu ora penak tak kandhani. Kowe ngandhake entono to Mandura kuwi nang ndreng jiring ketemu mati mati kabeh mau luput sanyaten aku tekan Gro Ndorowati kuwi njaluk iga pertikelinge Prabu Ndorowati. Ngonku bakal napake kridaning ratu gustimu sing jeneng Prabu Baginda Yaksa kuwi mau apa dianggep aku wedi? Yo, apa dianggep aku wedi? Bala dewa ora tau lirep karo jalma manungsa, aja mbok lumrah titah swanta. Dewa medhun kaya aku ora bakal wedi, apa meneh dapurmu mung wujute ula. Ayo, saiki ana jawab apa? Perang neng Ndorowati, bala dewa wani, perang neng Mandura, bala dewa ya ora wedi. Yen ngono ngendi papane wong neker kadigdayan. Rasa kakean gunung tanpa gunung. Ayo bala dewa apa Prabu Baginda Yaksa yang bakal nyerbaba depane ula. Iblis lanat, ora minggat karo aku tak gretel tenggoro, ora jeblok si amut guru ning kepalat nopo lagi. Baik, bumi ku reping langit. Durung lumangsa digdaya Prabu Baginda Yaksa yen durung isa. Bondo Ratu Mandura Prabu Baladewa iblis lanet. Panuswaning jajaranat. Kowe ratu sing jeleh nyawang kelaring jagat eseming rembulan. Kowe nantang Ratu Mandura Prabu Baladewa. Tanpa perkara, tanpa ana sebabmu sababe, kowe bakal jongkeng kawibawan negara Mandura, arep bedah negara Mandura. Walah buta jeleh urip. Kowe sing jeleh urip mati dening aku. Wah, lolo itu karaimu kowe. Ayo, ambo sura mlaton kaya mlaton tanjen bodho. Koko Prabu Nadyan raos bingung bingleng kekanglangan manah kula sareng tampi ki mlangkung maduka Kanjeng Koko Prabu nanging ing langkung prayogi kula badhe nanggapi kersa maduka Kanjeng Koko Prabu ewadene sak mangke ketingal wonten satunggiling nayaka mongko sareng kula waspaosaken boten sanes kejawi namung ngabimani. Kula aturi saronto ing penggalih sawetawis kula badhe andhang suwanipun anak kula ing Tanjung Anom Koko Prabu. Yo Kresna, luwih prayoga. Mbok menawa Abimanyu gawa wewarta ing bakal diaturake marang Yai Prabu Kresna. Mara timbalana anakku Tlamplongkowati si Abimanyu iki. Iki kasinggihan mekaten. Nggir bocah bagus. Sumengko pengabodra. Sajak anawung kita praptamu ana wigati apa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Apa pancen sowanmu mau diutus para pepundhenmu Pandhawa supaya sowan ana Projeng Ndorowati? Moronggir tak wenehi kamardikan matura marang awakmu ing Ndorowati kula angka wijaya sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Oh Prabu, menawi sowan kula kadhak wilepat saha mirang ing tata krami, wale-wale menapa anggen kula sowan menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipunutus dening pepundhen Pandhawa mliginipun Kanjeng Kyai ing Jodipati. Wa Prabu, ora kudara utusan anak lanang sowan ning Raja Ndorowati wigatine apa maragake matura? Sampun wonten setunggal condretan lengganing go dinten sak mangke menika Kakang Mas Pringgondani, iki Kakang Mas Gatotkaca. Mendran saking kasatriyaning Pringgondani. Monggo mboten wonten baban ingkang menga ingkang sumendhi. Malah sampun mboten kirang-kirang anggenipun ngrawuhaken para Brahmana Winasesewa Sugata. Miyang para nimpun supados angulari wonten pundi dunungipun Kakang Mas Pringgondani.
Iwo dini cabar gagar wigar tenantuk karyo. Naliko semanten lajeng Kyai Jodipati dawuh kalian ingkang putra pun Abimanyu. Supados sowan wonten ngersanipun Paduka wa Prabu Indrawati. Netepi dateng tetembungan. Bilih wa Prabu Indrawati menika ingkang sampun sagah dadi pujangganing Pandhawa. Sampun sagah dadi suwing para kapundhen Pandhawa. Dinten sak mangke malah Kanjeng Kyai Jodipati pasrah perkawis Kakang Mas Pringgondani. Pinanggih ingkang saking Paduka wa Prabu. Mboten pinanggih ingkang saking Paduka wa Prabu Indrawati. Malah ngendikanipun Kanjeng Kyai Jodipati, Abimanyu matura marang Wak Mundurawati. Yen Wak Mundurawati Kresna ora bisa goleki menyang ngendi Kakangmu Pringgondani. Wiwit dina iki Pandhawa ora mbutuhake Nata Ndarawati. Nata Ndarawati ora susah rawuh ana ing negara Ngamarta. Ora ana gunane Pandhawa deku-deku cecitu ana ing ngarsaning Nata Ndarawati. Nyuwun pangapunten wa mekaten dawuhipun Kyai Jodipati wa Prabu. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen tuleng ing kalbu pambukaning warana. Kagiat jroning driya Nata Ndarawati. Para ndring mangke dereng ical raos mungu ning batos krana ngaturipun ingkang putra ing Kulawati nggih Raden Angkawijaya Raden Abimanyu. Geger madyaning masih makan negari Ndarawati. Samya alok ana wujuding naga ingkang minggahane Datulaya dadosaken cingak kang samya mulat. Paripurna kula nampi aturipun Abimanyu lah kok wonten wujuding taksaka ing ngagengipun semanten minggah wonten ing Datulaya Praja Indrawati. Wah jan gek sik ngingu sapa iki lah kok nganti gedene semene kok munggah ning Datulaya Praja Indrawati ku gak ngene-ngene kamulamu sanes kok Prabu yen pancen wujuding kula mongko iso tata jalma kok ngerti tata trapsila bareng tekan Datulaya ana ngersane Kyai Prabu Indrawati kok mlungker kaya ngono. Timbalana Kresna, apa wigatine? Wujuding taksaka yen pancen kowe bisa tata jalma sak tataning jalma wantah. Mara gage matura. Kowe iku yen duwe jeneng-jenengmu sapa? Yen pancen bisa tata jalma matura ingkang terwaca. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, nuwun sewu. Sinuwun. Sampun Paduka kaget perkawis menika jalaran kula nadyan wujud taksaka kados mekaten nanging dening dewa kula dipun keparengaken saged tata jalma sak tataning jalma wantah. Iya. Sira kuwi sapa lan wigatine apa? Nuwun sewu. Nadyan kula wujuding taksaka nanging kula menika nggadahi pangkat. Wontene pangkat kula menika patih. Kaka Prabu malah pangkate patih. Lho. Ulo kok pangkate patih iki ratune beruang apa piye? Iki Kaka Prabu Giri Lusi jalma tan kena kinira. Iya, Kresna. Patih sapa? Kula menika patih negari Puserbumi. Patihipun Nalindra ing Puserbumi Prabu Baginda Yaksa. Nami kula Patih Nagapati. Patih Nagapati. Inggih, sinuwun.
ana wigati apa dene sira swanana ing Projing Ndorowati Patih Nagapati. Nuwun sewu. Menapa sampun kepara nyata mriki menika negari Ndorowati? Iya, pancen kene kuwi Praja Ndorowati. Naik ngadem panjenengan ingkang jejuluk Prabu Kresna. Ora ana loro ya ingsun ingkang nenggani Praja Ndorowati ingkang jejuluk Prabu Kresna. Nuwun sewu, sinuwun. Menapa panjenengan menika nampi sowanipun ingkang Raka Nalindra ing Mandura ingkang juluk Prabu Baladewa? Koko Prabu, piye? Ngraosi dateng panjenengan. Lho, piye to iki? Iki kok aku ana hubungane karo kula iki ngopo iki? Wah, jan. Takonono, kok butuh aku ngopo? Koko Prabu, kadangku sepuh pancen lagi wae rawuh ning papan kene Nagapati, wigatine apa? Moro gage matura. Sinuwun. Kondang sampun memandang ngebai jagat bilih nata Mandura menika Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura utawi negari Nandura menika salah satu giling praja ingkang dereng nate ketekan mengsah awit sedaya sami ajrih kaliyan kridhanipun nata Mandura ingkang nami Prabu Baladewa. Nanging jebul nyatanipun sareng dipun nyatakaken dening Ratu Gusti kula Prabu Baginda Yaksa. Jebul pinanggihipun Nalindra Mandura menika Nalindra ingkang jireh getih wedi mati. Nalindra ingkang lelemeran Nalindra ingkang pepinjungan. Buktinipun sarang negarinipun dipun datengi dening Sanata Prabu Baginda Yaksa Semban kula. Ing pengajap badhe dipun cobi, dipun teter kadigdayanipun sepinten inggiling kadigdayanipun Nata Mandura. Ewadene dereng ngantos saged aben ajeng adu atos sing balung kleting kulit. Sanata Mabru Mandura sampun mlajar saking negari Mandura. Para kawula negari Mandura sami nyebataken yen Nata Mandura mlayu golek pitulungan kalawan adine ya kuwi Prabu Kresna. Wah, sanget boten nginten. Malah sak mangke sowan kula menika kinanyataken wonten negari Ndorowati. Apa pancen bener Ratu Mandura sing jireng getih wedi mati menika mapan wonten Projing Ndorowati? Lah jebul nyatanipun leres. Wah, mrai ngaten boten cunduk kalian kondangipun. Boten wonten ginanipun kula lan Prabu Baginda Yaksa gepuk perang negari Mandura nyatane nggone wong jireh getih wedi mati. Wah, edian edian. Semana gelag-gelag duwi manusia ning jajalan sekerta ning bawana iblis laknat. Baladewa itu mung dikilani karo wujuding bandotan iblis kowe. Jenengmu mau sapa? Nami kula Patih Nagapati. Yo, Patih Nagapati. Ucapmu nyerpeteh. Ngandar-andar ngendukur, kandhamu ora penak tak kandhani. Kowe ngandhake Tanata Mandura kuwi nang ndreng kejire ketek wedi mati, kabeh mau luput sak nyaten aku tekan Negara Ndorowati kuwi njaluk iga pertikelinge Prabu Ndorowati. Ngonku bakal napake kridaning Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Baginda Yaksa kuwi mau apa dianggep aku wedi? Yo, apa dianggep aku wedi? Baladewa ora tau urip karo jalma manungsa, aja mbok lumrah titah swantah. Dewa medhun kaya aku ora bakal wedi, apa meneh dapurmu mung wujute ula? Setan manusa ning jajalanan. Gugu karepe dhewe kowe nyas karo Baladewa. Kowe ngilani dadaning Baladewa keparak kowe. Kowe durung tau ditekuk-tekuk nek kaya kowe tak candhak sinamu tak plurut. Kowe ora ndhe balung, kowe ora ndhe balung ora iso ngono meneh kowe tak kandhane. Ora iso ndengongok ya sak lantai kula lumrah. Ayo, saiki ana jawabmu. Perang ning Ndorowati Baladewa wani, perang ning Mandura Baladewa ya ora wedi. Yen ngono ngendi papane wong neker kadigdayan. Rasa kakean gunung tanpa gunung. Ayo Baladewa apa Prabu Baginda Yaksa yang bakal nyerbaba depani ulah iblis lanat. Orang minggir ngarep aku tak gretel tenggoro. Orang jeblok si amut guru ini kepala Ndorowati. Manusia yang jatuhan iblis menung seorang tatanan. Malah dalam yang uroh itu ngomongnya sampai naik jauh barat. Aku ki ratu lho Kresna. Aku ki ratu disembah kawula sak negara Mandura. Aku ki ratu dewa wae nek tekan Mandura duwe tata krama. Lah kok mung dikilani karo wujute ngula. Setan tenan. Koko Prabu, nadyan ula menika patih. Menika nggadahi kaprawiran. Lah iya, ning kok munggah ning Datulaya ngumanuman karo Baladewa ki anggape dheweke wis digdaya apa piye? Sing tak gumuni iki lho.
Setyaki iki jari Senopati Ndoropati. Ngerti ana ula ngunek-uneke kadange tuwa kok. Meneng wae tanpa nganggo tumandang karya iki Senopati model ngendi tak takoni. Setyaki, wonten dawu. Kok ora tumandang dereng angsal dawu? Mangke menawi mboten dipun dawuhi kula tumandang kula klentu kados kula nalika njotos Begawan Durna. Nang ngendi? Teng ngawungan wingi nika. Kowe iki pentas nang ndi-ndi kok tok eling-eling to? Kinarya Kaca Benggala. Wonten mriku kula dipun dukani mboten nampi dawuh kok njotos Durna lajeng kula dinek-unekke. Kakang Udawa kelingan to, kemutan Yayi Mas. Sampun ngantos dipun pindho malih. Mangke midhak dipun dukani dening Sinem Prabu Ndorowati. Yo. Leres Setyaki Koko Prabu, dereng nampi dawuh kok tumandang karya mangke mindhak. Kula lepataken lan nampi duka saking Nyang Rayi Ndorowati. Wah, parat. Lah kok dadi tekan kene to ulane kaya mongko jeneng Patih Nagapati lagi tepung iki. Menawa Koko Prabu sampun nate priksa kalian Prabu Bagindo Yaksa, nadyan pun Kakang wis nampa layang penantang saka Prabu Bagindo Yaksa, neng aku durung adu arep karo Prabu Bagindo Yaksa. Malah iki tono dak-dakaning pasulayan. Kresna ikhlasna Ndoromati dadi ajenging pasulayan. Patih Nagapati mayen pancen sak ratu gustine Prabu Bagindo Yaksa gone golekipun Kakang ing Mandura. Setyaki, wonten dawuh. Kakang Patih Udawa wonten timbalan. Samapta gati sawega ing Dira Jawa dikangelan. Tetapake para wadya bolos gelar papan tumbae ngrangkep ke Jatingaran. Iki bakal ana perang gegempuran pun Kakang dhewe ngem madeg Senopati ngadepi Prabu Bagindo Yaksa. Nono ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadya bola pincang menapa ora ketang sambung obor tulintang mangkat dina iki utawa budal dina iki. Di sedhika ngestaken dawuh. Madal pasilan. Nyun pamit sinuhun Prabu Ndorowati lelono kula nyun pamit. Kakang Pati Udawa ora teparengake lunga. Lho. Sebabipun nek kowe lunga sencaki lunga sing bubarke pasewakan sapa? Koko Prabu menika kok njur sapa-sapa didhawuhi lunga sapa-sapa dawuhi lunga. Lah teneh kula ijen. Oh iya ya. Kok oh iya ya. Lah Abimanyu. Abimanyu menika satriya panjenengan kalian sencaki kemawon mangke Udawa nyusul. Oh iya, aku karo sencaki nyamuk tak pur wadya bolo mengko Udawa ben nyusul. Lah rak ngaten. Udah kok engko nusul. Ih, ngestaken seragamipun apa? Lho. Kowe kleru to mau? Ih, sini. Ngakoni ora? Ngaken. Iki ngaten. Sesuk meneng ngrungokke kupinge iki ora nggo eden-eden endas Udawa. Kowe nggih mestaka ngono, ateh kleru kok mestaka. Iya. Sesuk nggo ngrungokke ngestaken dawuh ngestaken dawuh para madal pasilan. Yai Kresna aku tak metu njaba dhisik. Iki Koko Prabu ngantos-antos. Ora bulun pamit. Setyaki, surti ting ati-ati duga-duga digawa ya Dimas. Nagapati kaya kandhane sleming palwa gabus kumambang ing sila Kresna nggonmu ndautus supaya niliki sarta niti priksa apa pancen Ratu Mandura keplayu marang praja ing Ndorowati mara gage matulo sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadawadana diwaji menapa ing sampun paduka dawaken kepara nyata kula sampun nitik piyambak. Sarang kula mlebet wonten kedhaton negari Ndorowati pinanggih kalawan nata ing Ndorowati Prabu Kresna.
wonten ing mriku lenggah nata ing Mandura Prabu Baladewa. Oh, ladalah. Ora sumbut karo kondange. Ratu Mandura ratu sing digdaya sekti kalintang jayaning perang. Dinemune kabeh mamo kandhek wonten ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Malah sak mangke Nata Mandura Prabu Baladewa sampun nantang dhateng paduka sinuhun Prabu Bagindo Yaksa. Ngendikanipun sanata Prabu Baladewa wonten mriki badhe dipun ajangi jembar. Wonten ing Mandura semanten ugi badhe dipun ajangi jembar. Nata Mandura badhe neter kasudibyan paduka sinuhun Prabu Bagindo Yaksa. Oh, ladala. Gemping lara nggege pati sumuk nyawamu nyidam terbelo Baladewa. Toko wonten dawuh. Prabu Baladewa dina iki entuk mungsuh pepundhenmu ya aku Prabu Bagindo Yaksa. Piye lho? Ya didelok wae, didelok wae. Wong ki nek biasane kibir ki sok kejungkir. Wong ki nek biasane sok umuk ki malah sok ngrekoso. Nantang kok Baladewa, nantang kok sinuwun Mandura ki rak padha karo soroh nyawa ta, Gok? Ya ning kabeh mau didelok karo panjenenganipun Prabu Bagindo Yaksa ingkang banget-banget nggone percaya karo awake dhewe isa uga ingkang kelakon Prabu Baladewa dirangket. Ah, mustahil. Ora bakal kelakon, Gok, tak kandhani. Ya wis ditonton wae. Yen to pancen mengkono Nagapati. Kreno wadya bolo sekelaris papan aja nganti ana ingkang kruwat. Wadabala buta patang penancat sak panekare pisan budalno kabeh kudu ngepung wakul mboyo mangap negara Ndarawati. Aja nganti Ratu Mandura lolos. Aja nganti Ratu Mandura isa keplayu saka negara Ndarawati yen perlu Ratu Ndarawati dikatutke babar pisan. Mergo aku krungu kondange Ratu Ndarawati kuwi Titis Wisnu yen pancen nyata Titis Wisnu. Mestine iso ngasurake kasudibyaning Prabu Bagindo Yaksa. Nok-nok ngestaken dawuh. Lajeng pitarapan kula wadya bola bencang apa? Ora sambung obor cela lintang mangkat dina iki Patih Nagapati. Surah
koser koser sumingkira liya kelian seroko serembang kumbang perahu kenter
ayo lele pak suster kleson nganti jenenge lali ya. Dodol sume. Gayane menehi ilustrasi. Wis cawe tok kok nang ngarep ngawur iki arep budalan endi to Mas Ndorowati apa perang demit kok perang prajurit ora ngerti lakune demit sikep saka mburi cucuk bun-bunane tetep Mas ki nek kok nyucup pintere ra jaman-jaman Mas kok rasa rono rasa perang Mas Mas nyucup iki shhh cawe itu omongane ora alah gaya biasane seneng ora jaman ya Mas Mas suarane plak-plek plak-plek tiyo ben suarane ora Lele senengane kok grayan sikil penonton kok diuwi-uwi Lele iki lho kurang ajar wong tuwa nakal Lele senengane kok tak mangkat yo, Dik. Ngati-ati yo, Mas. Ngati-ati. Yo. Nek ora tak ampet sira kowe. Batu-batu wae sayangku iki ganteng tenane. Ajke bali yo, Mas. Aku kangen lho, Mas, nek ora bali suwe. Yo. Ngopo? Perih, Pak. Sing perih apane? Iki, Pak, iki. Perih, Pak. Perih banget, Pak. Perih. Aduh. Aduh, kaya disilet, Pak. Perih. Perih, Pak. Mulane ora kewer-kewer. Didelekke. Delekke. Wis dikempet ngono kuwi. Suwe banget radhi nggo nganti. Nganti oke sing dape.
sayangku sakake nyudut Mas Angis kan mau kesuwen nek ngene iki udute surasa ditokke esuk nek wayangane di lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ana anggana magawe gelarira wangwang Satrio kandeng ngeyayat Beringose ngulur geni tumpang iku pinggi wotongan Sopo Takun karo aku Senopati Ndurawati Raden Setyaki Raden Setyaki Dasar Pura Nyoto Balik kowe sopo Tegeset ing Sang Prabu Bagindo Yaksa Aku tumenggung Somo Dento Tumenggung Somo Dento Yo Ayo nanti Prabu Baladewa Ora usah ndelik Ana negara Ndurawati Jarine Ratu Sekti Kalintang Jayaning Perang Nah inti nemune diparani sarta dijengki dening Sinun Prabu Bagindo Yaksa. Prabu Baladewa durung tetes getihe durung putung balunge wis melayu saka negara ing Mandura. Ora sagukan bebangal. Ora gelem minggat saka ngarepanku, ora gelem minggat ngukuti barisanmu untuk bongkoki gamanmu. Apa kelakon ana tumenggung Bali mon kariaran? Piye tumenggung Bali mon kariaran? Wani karo aku sasat kowe wis jeleh nyawang gelaring jagat esuming rembulan. Lena pangendhawu tebak dadamu kene markaning patimu sing Lena Prapting lali suwo dento. Ah!
Kak. Aku sing tekaning pati. Tempatnya yang manyu. Iya, no. Mokal, kandang, eh. Wah! Ejan. Wah! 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 Mbah. Piye kabare? Menang po kalah kowe mungsu wajon Jalrawati. Iye pangestunipun kawon. Mungsuh Raden Setyaki Senopati Ndarawati kula mboten saged nglawat, Mbah. Oh, Senyaki. Nggih. Kowe mungsuh Senyaki iki janjane aku tak takon karo kowe, kowe iki tau weruh kondange Senyaki apa ora? Iki derek namung paitan wantun. Wolae tan Senyaki iki Senopati Ndarawati kuwi arep wonge cilik ning atose Raja Mak-Jamak. Ngaten, Mbah. Heeh. Kalah to kowe? Kawon. Ketok kok raine wong kalah iki. Pucet tur lek kedep kerep kuwi mesti kalah. Mundur ana. Ngestahaken dawuh. Senyaki kok dilawan kowe iki golek sabaraanmu wae. Tumenggung mungsuh tumenggung, tumenggung kok mungsuh Senopati. Pecah kula, Mbah. Somalana iki. Inggih. Ora sembodo rambuté digondrong. Dilek karo Senyaki kalah ta kowe? Kawon, Mbah. Mundur kana. Inggih, wah digdaya. Namung tangan setunggal ngladeni kula
piyambake luar biasa tandane. Nyilaknya, nyilaknya. Pinteng nek iki, nggih, Mas. Kowe ayo maju barang iki ngapa tandeng. Wis golek nggon miceke malah. Tentrem uripmu kok werna-werna barang iki ngapa? Nyaunang-nang ngene iki penyune. Maju barang kudu mung nyong nyong lawan. Terus nemu nyanyi. Oh, terus nyanyi macam macam apa? Tulisnya ini namanya man. Tulisan weh, tulisan man cerita. Mah, yang kerja mana ini. Oh, kowe kalah. Ngono ni pun. Mengkalah kau jadah jaluk pengais tu. Terus. Mulai ini untuk nenek ayu seperti ini. Tulisan weh tulisan. Kasih nikmat, nikmatnya. Buat dua woman. Cerita nih sama. Oh ya. Oh ya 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 ya. Abis kena mundur kena. Nih nak dah, nak ni nak. Nak tangkijat. Nak tangkijat. Kulen dong yang pijat. No. Nih mulut sama ilokaknya. Nak pijat tak kacau. Ah, ni wedak ni abisnya lah ni. Lambin ni, ya ya ya, oh. Mimin. Sukana. Tadi rupamu kok podo. Brengose barang kok ngetapel kaya ngono. Kowe arep maju ora? Mungsuwe sapa mbah? Mungsuwe sencake perjurit Ndwarawati karo perjurit Mandura dadi siji are mungsu ora. Nadyan kula menika dipun gagas kaya dene wong kurang waras. Ning kula perjurit, mbah. Kula perjurit duwe kaprawiran. Terus nanti kemarengnya aku lajeng maju. Wah, kowe modar neng kono kowe kemarin. Wong lanang ora wedok ora iku aleman. Aja ngece karo bakul tempe. Anggepe apa, Mbah? Aja ngina karo aku ya, Mbah. Arep wong ngene iki duwe kaprawiran. Wong kowe iki neng omah ming buka salon kok. Dadi nang kene arep maju perang ki jur sing tanggo kadik dayan we apa? Giri lusi jalma tan kena kini tau. Wis kana maju ana. Mang mundur mbah kula sumbarane. Ha wis kana wajar. Cah peng-pengan iki. Amok sura merata jaya marata. Imbang yen padha-padha prajurit Dwarawati gabung dadi siji karo prajurit Mandura. Leno pangen demu tak jiwit. Terus tak ambung dah mati siji-siji. Ayo, sapa sing ketok tak ulang-ulang tenan yakin sumpah. Aku wis haus tenan iki. Sapa sing ketok ajir kumur-kumur dening tangane. Sukini. Mati seneng aku lega neng ati. Sopo iki? Asemi bagus banget ya. Brak wong Dwarawati wong Mandura sing gabung dadi siji. Ayo, amok slamet aja merata imbangin padha-padha. Ora jetes pisan dis ngene, gletak ya ampun, nek wis gletak aku ora kuat ya ampun. Ya ampun. Kowe iki jane lanang apa wedok? Mana kebutuhan, Mas?
Nek aman ana kerja bakti ya dadi lanang. Nek bengi ya wedok to, Mas. Yuk perang yuk. Ayo. Kaya apa aku sing tekani pati? Lho, perang kok nganti mati ya aja lah, Mas. Perang nganti lemes wae cuma. Suwe-suwe kok ngilani. Masa aku ngilani to, Mas? Mah, Mas. Mas Setiaki, ya ampun, ganteng banget cilikne, ganteng ya ampun. Ini Mas ya, perang ya. Ayo toh, wis setengah loro Mas ora ana sing perang karo aku ya. Tak korting wis Mas ya. Ayo Mas. Ngilani. Ya ampun, Mas Setiaki iki lho wis nyang-nyangan kok ditinggal. Ayo toh Mas, wis sore mau ora ana sing marani Mas. Ya ampun, nganggur, nganggur, nganggur. Tak pepe nang aspal dadi kemripik. Gregeten aku. Sapa sing entuk ya? Sapa ketok mati dening aku? Sapa iki? Piye ya? Apa kurang apik to ya aku kok wis andang-andang lunga ya ampun ra tau ngerti banci. Lho durung-durung kok ketawa Mas. Sapa Mas? Beragu to. Wis apa? Bringosen kok bengesan. Cantik to Mas aku cantik to Mas. Gila ni. Mas beragu to ya ampun piyane ceria e full humor. Full humor dasmu. Ora ana apa-apa kok ngguyur. Alah yo aku seneng aku. Priya mulih humor ngene iki lho. Wong iki lucu. Lucu banget. Lucu dengkulmu melocot. Ayo Mas, belut karo aku. Gelut kok belut. Ya saking kepengin kemayune nganti trucut-trucut omonganku Mas. Iya gelap ya. Yo, nanti papa nih. Ayo, nyanyi lagi penak yang sor jembatan Mas. Wah, cahit tuan itu, enak mundur, enak mundur, nyemelangi. Oh, ya ampun, entuk lanang elek ya mesti wegah karo aku ya ampun ngapus. Remu-remuane menungso apa ya? Apa piye golek santosa wae kaya iki. Wes kae genah nekat nek kae wes. Tak gulai ane, masuk. Sopo ya saya gelam karena aku sopo. Sopo ini. Sopo. Aku Mas. Wah dua pure mas. Aku kan ngundang sampean kudu Mas, wong sampean lanang. Loh, kowe iki lanang apa wedok? Ya manut kebutuhan to, Mas. Manut kebutuhan. Sopo kowe? Sukini. Loh. Sukini. Iza. Mun iso ngombe. Iso ono wae ora apik ngono lho. Anggep aku kepencet karo dapurmu piye? Ya ampun galak banget iki. Tapi aku suka. Aku suka bre yang galak-galak. Pasti membikin aduhai. Bareng apa kowe? Nerajang apa di sana negara Indrawati, negara Mandra sing gabung dadi siji. Kowe ngerti aku sapa? Sama sapa Mas? Noto Mandra Prabu Baladewa. Noto Mandra Prabu Baladewa. Ya ampun, Mas Bolot. Baladewa, bolot dasmu kuwi. Oh, kasar banget iki omongan. Ya ampun, ya ampun. Wah, Mas Bolot sing sak bareng terus antosa ta. Mana? Mulane kok dedeg piajeke padha, kaya kembar. Mengsi Mas Bolot kira ta bucet nang antosa ta ireng, kan kembar, pakartine kembar sak isore jelamaan. Iblis anak panu paling jajalat minggat ora kowe.
Minggat ora kowe. Kowe bebeto karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu aja tak guyon. Kowe guyoni Baladewa pengen pecah sirammu apa piye kowe? Modaro. Aku le ngajak kowe modar iki wis suwe. Kowe ketemu sapa kowe? Ketemu Prabu Bolot. Prabu Bolot ki sapa? Baladewa, Mbah. Ya ampun, galake minta ampun. Enggak kuku, Mbah. Aku diunekke kowe minggat saka kene apa ora? Ora minggat tak jeta sirahmu. Niku sikile Baladewa wis tekan rai kula hajebles ngonten. Wong muni jeblek lho ha jebles. Atene ora marem. Nggih ngoten iku Mbah kula nganti mubeng teng awang-awang kemitir. Men mundur kana. Mundur ah. Terus pundi, Mbah? Mundur ah. Kowe rasah perang kowe iki oncah. Lanang ora wedok ora ayo perang. Wis kana guntinge disah gek motong wong pirang-pirang kana. Simbah jeng blo, blo cengelmu kuwi. Rambut ora ana kok arep blo. Sing arep diblo kulite apa piye? Lumangsane ora. Krembat ba krembat krembat. Ora arep krembat-krembatan. Wis ben. Nggo karepe dhewe. Nek ora sing tuwa kaya ngene iki sing maju ora bakal rampung perkarane. Ayo. Sapa ngetok candak dumuk dadi ku ento awake. Rumangsane pendhita pengpengane. Awe nambani wong bahayan iki pintere tajam-tajama. Apa meneh mongkon perang kuku. Ayo. Anggere ngetok ajar kabeh. Wah, wis. Entuk mungsuh kok werna-werna. Sing iki mau wonge lanang ora wedok ora bareng iki wonge tuwek ning lamur. Wis ana wong ning kene kok isih jembambasan tekan kono. Anggar ngaku maju rak ra ana wong ta. Nah aku sing maju senjaki do ora keto Baladewa do ora keto legane atiku. Hei! Wae. Wah. Ana wong ndak gigit mau. Wis gigit mau. Sing ra cocok iki mripatmu tak kandhani. Mripatmu blawur. Mripatmu ra weruh. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Hm? Nata Mandura Prabu Baladewa. Iki sing tak goleki, piye? Kowe sing tak goleki. Wah, wong tuwek kepengin tinjung akhirat nyawamu. Pengen tilik marang kayangan ning Bathara Yawa dipati kowe nantang Baladewa. Sikar merapat sawamu piye? Muni de. Mboten muni napa-napa asem nganti. Nganti kepoyoh ya aku. Mak piye ngono mak? Kowe wong tuwek ke bali ora? Bali ora. Baginda Yaksana Tunggusmu kok tekan kene. Ratu Gusti bisa ngunjara Baladewa bumi langit tangkep tak kendhani. Oh, aku wae sirnakno. Wah, pengen tinjung akhirat nyawamu kowe. Kok kaya le tiba le kontal adoh banget kowe. Nggih. Ya. Matek kula. Mungsuhmu sapa, Mbah? Prabu Baladewa. Ora digacul cies candha awak kula dibabetke ngebuk. Kontal adoh banget. Ya. Bahaya kula.
Boyo piye? Retak. Retak. Nggih. Yo, kono semingkira. Aja berjurit cilik-cilik sing tumandang. Lamet kula tak minggir yen. Aduh. Pijet, Mbah, pijet, Mbah. Kok pancaraimu lho. Ana wong lara kok pijet-pijet. Gundulmu atos iki ora. Pijet, Mbah, dilulur, dilulur. Ya ampun, dilulur nyet-nyet. Penak banget lho, Mbah. Piye, Bro? Gugu harpe dewe Prabu Baladewa yo nek pancen kowe digdaya jandon karo aku ha. Ping langit durung lumangsa digdaya Prabu Baginda Yaksa yen durung isa Bondo Ratu Mandura Prabu Baladewa iblis lanet panuswaning jajaranat kowe ratu sing jeleh nyawang kelaring jagat esming rembulan kowe nantang Ratu Mandura Prabu Baladewa tanpa perkara tanpa ana sebab musababe kowe bakal jongkeng kawibawan negara Mandura arep bedah negara Mandura. Wala buta jeleh urip. Kowe sing jeleh urip mati dening aku. Wah, lolo itu karaimu kowe. Ayo, amuh sura mlata jaya mlata banget bodho. Maning jajaran iblis lanat ing atase buta dapur kaya ngene kok wah ngedapi-dapi tenagane ngedapi-dapi guna kasantikane kaprawirane nganti mundur saka pabaratan apa mbok anggap Baladewa kalah karo kowe Baginda Yaksa apa mbok anggap aku mundur saka pabaratan ora weruh apa nyeng dasta Kyai Alugoro taun cangkes kok kene ora bedah diadamu aku meguru karo kowe selawet taun barat. Yayi, mati aku. Kresna, mati aku Kresna. Mbok menawa iki dadi titi mangsane, kadangmu Mandura wis ora bakal weruh kelaring jagat sepiring rembulan. Yayi Alugoro tak uncalke dening Baginda Yaksa,
mayar wae digetak alukara disaut diuntal mlebu ning waduke. Yayi Prabu, Yayi Prabu, aku mati Yayi Prabu. Iblis lanat Bagindo Yaksa mungsu aku parat kowe. Prabedo kaya Kyai Alugoro nadyan senjata cakra ampuh kagila-gila parandene keparenging ing jawata tantu momo ngersaning Sang Bagindo Yaksa den getak gogrok Kyai senjata cakra den untal malang kagiat kadrekasan nata Ndarawati wau. Segera melajar Risang Joko pengalasan ya Sang Abimanyu mulat ingkang wau kekalih kapracundhang kendhang kaprabal nalika semanten arsa ngliga pusaka tanggap Sang Bagindo Yaksa ginetak dening Sang Bagindo Yaksa kontal kabuk tangin garuda mbuh tibane nengge Sang Abimanyu wau. Waktu dina iki ora sah tedhe ngaling-aling mandura bedah saka tanganing Bagindo Yaksa. Semanten ugi Ndarawati kula kinten kinukup dening Nalindra Yaksa menika Koko Prabu. Awit senjata cakra ugi dipun untal dening Bagindo Yaksa. Waduh, waduh, aku dadi kaya ngene lelakone piye? Nanging saking manaus kula-kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu menika dereng ngawon. Lho, durung kalah piye? Tasih wonten para Pandhawa. Wala dalawer Kutara Janaka Mandura Padarna Yayi. Kala narpa Kresna tantulusa hanya kloring mring Sang Resi Janawisuta ing Koko Prabu kekalih damel kaget rawuh wonten negari Ngamarta. Kresna Baladewa ning apa? Koko Prabu wonten menapa? Koko Prabu kekalih rawuh karya kaget raos sing manahipun ing raying Madukara. Werkudara Janaka Yayaji nyuwun mangapunten menawi sowan kula menika sinengga damel kaget krana sengkan-sengkan kemedah kula pepanggen kan para Pandhawa mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing kemekaten Yayi kawuning ngono. Negari Ndarawati sak mangke bedah, negari Mandura bedah awit pakartinipun satunggiling Nalendra ingkang nami Prabu Bagindo Yaksa miwah patih Nagapati ingkang sampun pareng bedah negari Ndarawati
nadyan sampun mboten kirang-kirang gen kula budidaya panandene kula kapuping Rono Madyalaga inggih ya iku lho sumanggaken Werkudara Janaka jane kakipun kakang wah Sang Kancing Langit kelap-lapaton terkin sanging risang mawe gandrung ulatala sapa iki Raden Janaka wis apa Prabu Baginda Yaksa kowe sing bedah negara Ndorowati lan Mandura ya sapa sing arep ngrewangi Ratu Mandura lan Ndorowati dadi mungsuhe Baginda Yaksa wah aturakan ketiwasan koko Prabu bila nyatanipun Prabu Baginda Yaksa menika didaya sekti kalintang jayaning merang Werkudara wah aku mbek bila tapi kan kurang kemana gak wedus wah Petro aja guyon iki suasana genting wah wes Werkudara kok kata-katanya suasana genting barang lah lah banjur piye? Lah kok dadi ora ana sing iso ngalahke mongko pusakaku diuntal karo Ratu Baginda Yaksa kae. Kyai Alugoro pusakaning Koko Prabu Mandura uga diuntal manjing waduke Baginda Yaksa kae. Semar piye Semar? Lah nek boten kula boten kampung Ratu. Elok temen. Ing atase pusaka pamunaing satru sekti Kyai Senjata Cakra kok iso kalu. Nenggala tamake Gunung Jugruk segara asat kok iso kalu. Nek mboten kula sing jupuk mboten ajeng rampung-rampung. Caramu piye? Ah, mang tonton sinuwun. Kula pun dados kaya ngeten niki. Niki dadi srana iso njukuk pusaka sampeyan. Lho. Petro, Nun. Bapakmu iso malik panah
Mbok buka bengkel, Pak. Isine iso malik pusaka, iso malik drei, barang ora ana dadak golek silian to. Terus piye Kyai Semar? Ndara Janaka kon nglepaske panah niki. Mengke kula pendhete jaca cakra kalih. Wujuding Kyai Alugoro Arjuna panah iki lepasno nerno Baginda Yaksa kae. Sendika ngestaken dawuh kok ora bener. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta ing ladan wela warku Dara Janaka ora mongko pulya mungsuh aku ayo kalahno Baginda Yaksa Baladewa padine kowe Kresna kacarita jemparing ingkang kedadosan saking Kyai Nayantaka nalika semanten lampah kebat kilat kesit pindha tatik manjing tutuk ing Sang Baginda Yaksa kagiat kadrakasan Sang Prabu Baginda Yaksa wau iki pusakane sapa iki? Oh, lah manjing ana ing wadukku. Ngobak-obak weteng sak penake dhewe. Rampung to. Aku ngaturake panuwun Kyai Semar, nggih sami-sami. Terus patine Baginda Yaksa kae saka apa? Nek sampean maju ora bakal menang. Sinten mawon sing maju ora bakal menang. Ning sampean mang golek jago. Lekku golek menyang endi Semar? Teng pasti mawon akeh. Pasti dengkulmu mlocot kuwi ora. Jago apa to Pak? Jago menungso nggo nandingi ratu kae. Lek golek nendi? Mang nyaketi Gunung Jamur Dipa. Mengke sampe ajeng ketemu karo piyayi sing iso dadi jago. Petro, nun melu nggih. Thank you.
kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawa gandrung ing nuwun sewu menika wonten setunggiling nalindra muda nitik busananipun gagah pideksa menawi dhuwur kepanangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten sinuwun menawi paduka ndangku kalian kula kula ingkang lenggahi wonten negari Ketongga mriki nami kula Prabu Sumilih. Prabu Sumilih kasinggihan mekaten. Kula patihipun nami kula wonten Patih Indra Janu. Oh, Patih Indra Janu Petra. Oh, Janu nggih. Kok api nggih? Lah ya patihe bagus, ratune ya bagus. Sinuwun. Kula wonten dawuh. Dipuntemangaken kula Nalindra Ndarawati. Kula kepelajar ngantos dumugi papan mriki menika wigatosipun namung badhe nyuwun senjata pitulung krana negari kula dipun bedhah setunggiling Nalindra Wata Angkara Budi Candala. Namunipun Prabu Bagindo Yaksa kalian Patih Nagapati. Kula suwun kanthi sanget menika paduka Prabu Prabu Sumilih menika kersa mbantu dhateng jasad kula. Kula badhe ngaturaken menapa kemawon panjenengan suwun. Kulo sampun badhe lampah topo ngrami tetulung dhateng sakepadanipun. Gandeng jengandika sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna menika nyuwun tulung dhateng kulo sasaget saged badhe kulo caosi pitulungan. Namung inggih namung sagaduking paningal utawi sagaduking pangertosanipun ingkang abdipun Sumilih. Sinuhun. Kulo ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kulo tengga wonten ing sacaketing negari Ngamarta. Rawipun Prabu Sumilih lan Patih Indra Janu. Nggih, kula mangke badhe sumusul paduka sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Arsa jumangkah Sang Prabu Sumilih. Dadah sakuling mangke. Ingkang kumleyang kagetak Sang Prabu Bagindo Yaksa nenggih Sang Angka Wijaya sinaut dening Sang Prabu Sumilih. Aturaken panuwun sinuwun. Dene paduka sampun kepareng mitulungi dhateng jasad kula. Kowe sapa? Nami kula pun Abimanyu. Kendhang kawracundhang awit kula mbantu dhateng nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Gandheng kowe tak slametake saka nggonmu nandhang lara utawa tekaning pati merga kliyang. Kliyang ana ing Dirgantara. Apa kira-kira kowe gelem yen to dadi abdi lan ngabdi ana ing negara Ketongga? Menawi kepareng kados mekaten kula namung kantun nderek naing aja wujud kaya mengkono, wujud kaya dene pangkat abdi Abimanyu. Dina iki kowe ndak paringi tenger among taruna nggih ngestaken dawuh Indra Janu wonten dawuh sinuwun among taruna wonten timbalan budhal ing negara Ngamarta nulungi marang Ratu Ndarawati apa dene Ratu Mandura sewawi kula dherekaken sinuwun. Thank you.
kencang kancing langit kelap-lapaton lar kencang ing riseng mawe kandrung sapa iki ratu ngajet-jejek ana ngareping Bagindo Yaksa takon karo aku Prabu Sumilih kowe sapa Prabu Bagindo Yaksa ora ana perkara karo Nalindra ing ketangga Prabu Sumilih dadi sayaning Ratu Durawati apa dene Ratu Mandura supaya ningkes ratu sing watak angkur Budi Candala. Wah, dalan. Yen ngono kowe dadi sraning Ratu Durawati apa kira-kira kuat nadai keridaku. Dipantangane Prabu Sumilih ora pecah sirawaja tundang ratu ketangga gagelak kelimpamu kowe Raden. Ah. Rekmane dening Prabu Sumilih datan saged ngrawat ical wujuding Prabu Bagindo Yaksa nenggih alusing sang brojo denta. Dalah tak rewangi kaya ngene. Gonggo salin wujud dadi Nalindra Yaksa apa dene? Braja Musti gone salin wujud dadi wujuding taksaka gedhe. Mung supaya menehi kaludhangan kowe nggon munake janji marang aran dewaning para dewa Iwang Pikulun Jatimurti bisa kelakon. Sira wis kelakon lungguh ana ing negara yasaning Sang Hyang Bathara Guru ning negara ketangga. Jejuluk Prabu Sumilih syukur ngger pamanmu melu bunga katur kocok aku bali neng kasuwargan. Among Karuna. Kotang riki sing dadi ratu Prabu Sumilih mawaku Petro. Oh. Mulane kok Prabu kok Sumilih. Tuwa sarep nyilih kula. Ora perkara silih-silihan iki jenenge Prabu Sumilih. Oh. Kata kira ana hubungane karo silih menyilih kok ya. Niki sinten iki? Adikku Abimanyu. Lho kok wujude kaya ngoten? Panjen aku sing gawe. Balik ya. Cah bagus-bagus kok. Dibentuk kaya sinten niku? Selamat kowe WKS. Mengganti diwangsul kaya wingi. Iya, Petruk.
pisan. Apa Gatot Kaca minggat ora bali-bali ngerti-ngerti jedul nang kene. Yen mapunten Rama Kyai. Nuruti dhateng adrenging raos. Kepingin Iwang Pikulun Bathara Guremut dhateng menapa sampun dipun ngendikaken. Wis lakon lecah bagus sampun Rama Kyai syukur. Akhirnya meng syukur. Meng ora. Ora konsekuen sampean. Wah, Petro ya. Niki pun sami timbul. Ndara Garkaca pun timbul, Ndara Abimanyu nggih wau suwun sowan teng Ndarawati kok malah ora kundur-kundur sakniki malah wis timbul. Ya. Lampuning para wadyabala negara ing Kuserbumi disingkirke. Wah, ya. Madangi jagat tumungup mungupaning sapucak ing bukir gunung-gunung ketemu anakmu lanang Gatotkaca. Iya. Wis marem pikirmu? Wah, wis kabeh panjangane Gatot ya wis kelakon. Syukur Yayi, yen to mengko ayo. Negara Ndarawati wis wonten Madang, Mandura semono uga wis katon Madang. Prabu Bagindo Yaksa sirna merga layu. Ayo tak kanthi manjana negara Ngamarta. Padha kumpul manunggal dadi sajuga. Iya. Antaraning putra lan pepundhen kabeh nyawiji tetunggalan. Padha sayuk rukun guyub, rukun tentrem urip ana negara Ngamarta Dimas. Kresna agang guyub. Kanthi sesanti Sura Sudirajaning ingkang ret, suh brasta tapi kula Darmastuti rayuning sami makarya. Rayuning sami pinanggih. Anggih. Naonten lepati lan kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah. Kula sak rencang nyuwun pamit mugi-mugi dumugi sudung kula piyambak-piyambak kanthi wilujeng Ndara.